Nyuwun ngapunten Ki Dalang. Nggih. Kula tosi dek niken menika piyantunipun alus. Nggih. Jebul ngluwihi tentara. Apa nggih? Dar dirder niku wah. Anu kayak kula teng wingi mon ngewel teng wingi. Sampe ngomong terus ra mesakne bocah nyedit terus iki lho. Kayak iki sesuk nek dadekke gangli senam ae piye. Iken Salindri yang menjoget. Yo. Nyuwun ngapunten Ki Dalang. Nggih. Kula tosi dek niken menika piyantunipun alus. Nggih. Jebul ngluwihi tentara. Apa nggih? Dar dirder niku wah. Anu kayak kula teng wingi mon ngewel teng wingi. Sampe ngomong terus ra mesakne bocah nyedit terus iki lho. Kayak iki sesuk nek dadekke gangli senam ae piye. Sename diganti ngene iki apik kek. Matane kene wis. Apa Mas Sawang? Nanti keringetan lho kek. Benar rudale arep meluncur malah omong ae. Kae. Oke, siap kan? Ya. Tarik ya, Pak. Bajing loncat, bajing loncat ka astana. Aduh, ya Bapak. Santeti hangga Luas pisan.
Awas. Tepuk tangan yang meriah. Wah. Ya, dan cocok tenan nih apik nggih. Bener kandamu kayak gerakannya kok tentara. Katanya kamu tadi mau joget. Gerakannya kok patah-patah tuh, Mbak. Iki Mbak Wara iki gerakannya ini pelatih Mas marah-marah tenan. Tak tau nesu wis. Seneng lho gerakannya. Gerakannya patah-patah kayak velocity ya patah-patah. Tugel gerakannya. Nggih. Gimana kamu tadi joget kayak gitu bisa nggak? Ora iso. Ketok men perlu latihan dhisik, Kul. Nggih. Mas Tekek kalian Mas itu mau? Tukul Rahwana. Nggih. Niki sampun tabuh kalih Nggih. ya. Mangke jam 3 sebelum itu malah sudah selesai nggih Pak. Insyaallah mugi-mugi. Nggih. Nggih, ugi salam hormat kagem Pak Agung Sudarmanto wi gurune Rambu Rangkung. Ayo. Pak Donusil malian. Ayo. Esuk Mas Donusil. Piye? Sinau tenan lho, Bu, ngalamat Ramunggah lho kowe. Adikmu kan arep Ramunggah. Dateng napa? Bijine abang kabeh. Ora apa-apa, ramunggah ora apa-apa, penting bayar. Iya. Abang ra Pak semangat kok. Iya. Nggih. Niki tasih enten. Oh nggih. Saged. Monggo, Mbak. Iya, Mbak. Nggih. Mbak. Kula tak mandhap riyen nggih, Dik Niken. Ajeng Terima kasih. OMSP, operasi militer selain perang, ajeng jaga serambi. Nggih. Kok jaga serabi. Tambahi. Matur suwun. Terima kasih. Mohon izin. Ana tambahi, Mbak. Komandan, mohon izin. Oh, nggih. Pisan. Mbak Pinto, Mbak Birgita. Mohon maaf kalau banyak kesalahan. Kami Siap. mohon pamit. Sami-sami Biar nggih. diterusaken kali Mbak Niken. Nggih, Pak nggih. Lencang. Yang penting sehat selalu. Tetap semangat terus. Nggih. Semangat. Kira datu 14. Semangat. Tentara kini ndagel ya patah-patah. Mbak Mira, kali Yo. Mbak Munasiro. Mbak Dia, Ayo kene, ayo. Mbak Dian.